السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى المسلمين والمسلمات لله تعالى شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa nabi iku idza ahsana nalikane gawe bagus sapa nalikane gawe bagus ilaihi maring nabi sapa ahadun wong suwiji jazahu moko bales sapa nabi ing ahad bi ahsana kelawan kang luwih bagus minhu saking ahad. Kalau ada seseorang yang berbuat baik sama Nabi, maka Nabi akan membalas dengan sesuatu yang lebih baik. Nabi ibaratnya diberi 5.000 oleh orang lain, maka orang lain bisa jadi diberi 10.000 oleh Nabi. Jadi lebih, ya, dibalas dengan sesuatu yang lebih. Rawang riwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim anna Jabiron stune Jabir radhiyallahu anhu iku saya rohu melaku bareng sapa Jabir ing Nabi ala jamalin ing atase unta lahu kadwe Nabi, ya. Jadi jalan bersama Nabi dengan unta miliknya Nabi, untanya ini. Faqala moko dawuh sapa Nabi lahu maring Jabir bikni adolo sira ingsun bikni adolo sira ing ingsun jamalaka ing unta sira. Faqala moko matur sapa Jabir huwa utawi ya jamal iku laka kadwe panjenengan ya Rasulullah duh Rasulullah. Jadi ketika jalan bareng dengan unta tadi itu tiba-tiba Nabi ngomong sama Jabir, jualah untamu kepadaku, jualah untamu kepadaku. Lah Jabir bingung, maka Jabir, ya Rasulullah, untane niki kagungane panjenengan, unta ini milikmu, kata Jabir. Bi abi, ya, ditebusi anta utawi tuan wa ummi lan ibu ingsun. Nah, iki sumpah ya Nabi, unta niki untane panjenengan. Faqala moko dawuh sapa Nabi bal balik biknihi adala sira ing jamal ing ingsun, jualah unta ini kepadaku. Wong untane Kanjeng Nabi padahal. Faba'ahu moko adol sapa Jabir ing Nabi, ya, iyahu ing jamal. Akhirnya karena dipaksa ya didol ngene, padahal untane Kanjeng Nabi. Wa amara lan perintah sapa Nabi Bilalan ing Bilal ayang kudahu yen to bayar kontan sapa Bilal ing Jabir fanakodahu moko bayar kontan sapa Bilal ing Jabir. Nah, ya, jadi dibayar kontan.
Tsumma qala nuli dawuh sapa nabi lahu maring Jabir, idhab budalo sira bisamani kelawan rego wal jamali lan unta. Sudah, sekarang berangkatlah dengan membawa harga unta dan untanya. Jadi dikongkon ngedol kepada Nabi, padahal itu untane Nabi dewe, dibeli oleh Nabi, uangnya diberikan kepada Jabir. Jadi Jabir dapat unta, dapat uang. Nah, jadi Nabi membeli untanya sendiri. Barokah, muga-muga paring barokah sapa Allah laka maring sira fihima ing dalem samanin wa jamalin, ya, fihima ing dalem saman wal jamal. Faqad kafa'a, maka teman-teman bales sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam liqauli Jabirin maring ucapane Jabir, ya, rupane bal huwalaka, kalimat bal huwalaka. Fa'atahu moko aweh sapa Nabi ing Jabir as-samana ing regane unta, ya, waradda lan balekaken sapa Nabi alaihi ing atase Jabir al jamala ing unta, wazadahu lan nambahi sapa Nabi ing Jabir ad-du'a ing doa bil barokati kelawan barokah fihima ing dalem saman wal jamal. Jadi awalnya Jabir nggak punya apa-apa tadi itu, kemudian Nabi punya unta, ya, malah untane Nabi sama Jabir suruh jual sendiri, jual ke saya pada Nabi, nya dibayar, untanya dikembalikan, ya. Jadi bukan hanya dapat unta, bukan hanya dapat uang plus bonus doa. Gitu, luar biasa. Nah, dulu konon ceritanya Mbah Hasyim juga begitu. Ya, walaupun tidak seperti Nabi. Jadi kalau ada bakul dawet lewat itu ketemu dengan Mbah Hasyim, ya, ditanya, Pak, pinten niki dawete? Ya, sedoyo pinten, misalnya katakan 1.000 nak. Nggih pun kula tumbas nggih sedoyo. Akhirnya diborong seluruh dawetnya itu. Setelah itu dawetnya dikembalikan ke yang jual. Jadi untuk menghargai, bukan hanya sekedar kalau ngasih seolah-olah kan nggak menghargai hasil karyanya. Jadi wong ini sudah capek-capek bikin dawet misalnya, maka diborong oleh Mbah Hasyim, setelah dibayar dawetnya dikembalikan kepada yang jual untuk dijual lagi. Jadi model seperti itu biasanya, ya, sama seperti Nabi ini. As-sidqu utawi iki iku nerangaken jujur wal wafa'u lan menepati janji. Kana ono sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam iku shadiqon wong kang jujur fi jami'i aqwalihi ing dalem sekabehane perkataane Nabi wa af'alihi lan perbuatane Nabi. Wa aminan lan wong kang kena dipercaya fi hibdil huquqi ing dalem jaga pira-pira hak, hatta kila sehingga diucapaken innahu stune Nabi iku as-sidqul wa'di, ya, wong kang jujur janjine, ya, as-sidqul wa'di wong kang jujur janjine, al-aminu kang kena dipercaya, ya. Wa kana lan ono sapa annasu menungso iku yuhibbunahu, ya, demen sapa nas ing Nabi sallallahu alaihi wasallam hubban kelawan demen sadidan kang banget,
Karena kejujuran. Nabi dicintai itu ya karena kejujurannya dan kena bisa dipercaya. Modal utama Nabi itu adalah kejujuran ketika berdagang. Ya. Berdagang, ya harganya ya sesuai yang ada, jadi nggak dibuat-buat. Kan banyak tuh ada orang kadang-kadang dodolan opo nang pasar, di dodol daging, Mbak, tunggal kilo pinten, tunggal kilo 1.000 misalnya. Wah luarang, 70.000 mau nih. Lah wau pun enten sing ngenyang 90 mawon mboten kuto kekno. Kadang-kadang bujuk ngono iku nek wong ngono. Jadi wong iku nek jujur barokah. Nah, jadi itu nurun. Sayyidina Ali juga begitu. Ya karena jujurnya itu akhirnya berdagang dengan Allah. Suatu hari Sayyidina Ali ini pulang ke rumahnya. Bertemu dengan istrinya yaitu Sayyidah Fatimah. Wahai Fatimah, apakah ada makanan di rumah? Tidak ada, di rumah tidak ada makanan, tidak ada bahan makanan. Tapi ini ada uang 6 dirham yang tadi diberikan oleh Salman sebagai ongkos jahit lah. Kalau begitu sini kan uang itu aku akan beli makanan. Akhirnya uang 6 dirham itu diberikan kepada Sayyidina Ali oleh Fatimah. Sayyidina Ali pun keluar untuk menuju ke warung dengan maksud untuk membeli makanan. Di tengah jalan ternyata bertemu dengan seorang pengemis. Siapa yang mau berdagang dengan Allah, tolong bantu aku, kata pengemis itu. Dan namanya Sayyidina Ali, ya, namanya Sayyidina Ali. Uang mestinya kalau kita kan 26 dirham sing dikekno paling 1 dirham. Ternyata oleh Sayyidina Ali dikasihkan semua itu 6 dirham itu. Ya wis, karena uangnya cuma 6 dirham dikasihkan pengemis habis, maka pulang. Pulang begitu sampai di rumah, Fatimah melihat, lah kok gak nggawa apa-apa. Mana bang makanannya? Akhirnya cerita, Dek sepurane, maafkan saya, tadi saya sudah bermaksud mau membeli makanan, tiba-tiba di tengah jalan bertemu dengan seorang pengemis yang kasihan banget. Maka saya berikan semua uang yang kau berikan itu kepada pengemis itu. Dikekno kabeh. Luar biasa ya, Fatimah ya. Coba kalau Fatimah itu wongan ya, wah wes kira-kira dicerat, suami goblok mau duit gitu. Tapi Fatimah enggak. Ya sudah, apa yang kalau kau lakukan itu sudah benar. Tapi kan enggak bawa makanan. Akhirnya Sayyidina Ali keluar. Biarlah kalau gitu aku tak keluar cari pekerjaan. Keluar tiba-tiba bertemu dengan seseorang yang menuntun unta. Ya Aba Hasan, diceluk Sayyidina Ali. Hei Aba Hasan, maukah kau beli untaku ini? Aku tidak punya uang, kata Sayyidina Ali. Sudahlah, bisa kau bayar kapan-kapan, saya kasih tempo, yang penting kamu bawa dulu. Baiklah kalau begitu. Akhirnya untanya dibawa ke pasar oleh Sayyidina Ali. Di tengah jalan ketemu dengan orang. Ya Aba Hasan, apakah hendak kau jual unta itu? Iya. Berapa harganya? Ngomong apa noe? Unta ini titipan orang, harganya 100 dirham. Ya, harganya 100 dirham. Baiklah kalau begitu aku beli 160 dirham. Dibayar oleh orang itu 160 dirham. Nah, akhirnya pulang ke rumah bawa uang setelah. Nah,
Jadi setelah makan Sayyidina Ali ke rumahnya Rasulullah, Rasulullah tersenyum melihat Ali datang. Wahai Ali, kau dulu yang bercerita, aku yang bercerita. Ya, ditantang oleh Nabi, kau yang bercerita atau aku yang bercerita? Kata Nabi, engkau saja ya Rasulullah yang bercerita. Hanya Nabi menceritakan, ketahuilah bahwa orang yang pertama itu membawa unta itu adalah malaikat yang diutus oleh Allah. Kemudian yang membeli unta itu juga malaikat yang diutus oleh Allah, karena Allah ridho dengan apa yang kau lakukan, bersedekah 6 dirham. Ya, bersedekah 6 dirham tersebut. Jadi jujur, Nabi jujur, Sayyidina Ali jujur, dan semua keluarga Nabi itu adalah orang-orang yang jujur. Nah, jadi sehingga dicintai. Wayah tarimunahu, lan ngurmati, memuliakan sopon nas ing Nabi ihtiraman kelawan ngurmati temen, zaidan kang tambah li ajli hataini sifataini, krono arae iki sifat loro. Wayakfi kalan nyukufi, ya, sifat loro itu as-sidqu wal wafa tadi. Wayakfi kalan nyukufi ing sira apa annas sidqos tunis jujur, wal amanata lan amanah iku minas sifati setengah saking pira-pira sifat al wajibati kang wajib li jami'ir rusuli maring sekabehane utusan. Wa kana lan ono sapa nabi iku yakhussu menganjurkan sapa nabi ummatahu ing ummate nabi alaihima ing atase sidqi wal amanah. Rawang riwayataken sapa Ibnu Majah an Abi Bakrin As-Siddiqi saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasul, alaikum netepono sira kabeh bisidqi kelawan jujur, fa innahu maqastune sidqi, ya, iku ma'al birri santane kebagusan. Jujurlah kalian, karena di dalam kejujuran akan melahirkan kebaikan-kebaikan yang lain. Wong iku nek jujur disenengi wong iku nek jujur wonge ikhlas, wonge iku loman, wonge itu menjaga. Jadi kejujuran itu melahirkan sifat-sifat baik yang lain. Wahuma utawi sidqu wal birri, ya, iku fil jannati ing dalam swarga. Jadi wong jujur iku mlebu swarga. Bahkan ketika meniti siratal mustaqim, wong iku nek jujur itu wakila itu kayak kilat. Jadi cepet, saking cepete wong jujur iku meniti siratal mustaqim. Ya. Mungkin lebih cepat daripada orang yang ahli ibadah. Tapi ahli ibadah cuman enggak punya sifat jujur dan sebagainya. Wa iyyakum lan wedi sira kabeh wal kadziba ing goroh dusta, fa innahu maqastune kadzib iku ma'al fujuri sartane lacut. Lacut iku ya menyeleweng. Wong iku nek gak jujur ya menyeleweng. Kayak pejabat gak jujur ya menyeleweng. Pegawai pajak gak jujur ya menyeleweng. Nah, wahuma utawi kadzib wal fujur iku finnari ing dalem neraka. Wasallu lan jalu sira Allah ing Allah al yakina ing yakin wal mu'afata lan waras, fa innahu maqastune kelakuan iku lam yukta ora diparingi
sapa ahadun wong suwiji ba'dal yakin ing dalem sakwise yakin diparingi khairan ing kebaikan minal mu'afati saking kewarasan. Ya. Jadi kesehatan, waras, sembuh, ya, itu adalah kebaikan yang sangat agung sebenarnya. Nikmat sehat itu adalah nikmat yang luar biasa. Warawalan ngriwayataken sapa Abu Dawud wa Tirmidzi an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu annan nabiyya tune nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi addi nekanono sira tunaikan addi nekanono sira al amanata ing amanah ilaman maring wong iktamanaka kang percaya sapa man ing sira. Ya, tunaikan amanah bagi orang yang mempercayaimu. Wala takun lan ojo khianat sira, wala takun lan ojo khianat sira man ing wong khonaka kang khianat sapa man ing sira. Tapi jangan kau khianati orang yang berkhianat kepadamu. Jadi khianat dibalas khianat, ya podo eleke. Amanah, ya. Jadi amanah ya kita jaga amanah itu. Tapi kalau ada orang mengkhianati kita, jangan dibalas dengan khianat pula. Nek awake dhewe bales berarti podo-podo eleke. Kalau ada orang kita percaya kemudian orang itu khianat, ya sudah, ya berarti gak kena dipercaya, wis ojo dikei amanah maneh, ngono lho. Ya, anggota DPR dipilih kudu amanah, nek ternyata korupsi, ya ojo dipilih maneh. Ya, jangan dipilih lagi pejabat, bupati dipercaya kok khianat, korupsi, ya, terima suap dan sebagainya. Ya aja dipilih maneh, gampang, nggak perlu kita khianati, ya, tapi jangan dipilih lagi. Wa kana lan onos iku min abghadil asyai setengah saking luweh murkane swiji-wiji, ya, luweh bendune swiji-wiji ilaihi maring nabi. Nah, sesuatu yang menyebabkan nabi murka itu loh maksudnya, yang paling membuat nabi murka apa al-kadibu dusta, goroh, wal khianatu lan khianat, wa yunabbihu lan ngelingaken sapa nabi annahuma ing stune kadzib wal khianat iku min ayatil munafikina saking tondo-tondone pira-pira wong munafik. Khianat dan dusta itu adalah tandanya orang munafik. Kan tandanya 3 orang munafik itu apa saja? Kalau berjanji tidak ditepati, ya, kalau berkata dusta, kalau diberi amanah khianat, itu tandanya wong munafik. Alladzina rupane wong akeh hum utawi ya alladzina iku fit tarkil asfali ing dalem telandaan itu tangga yang paling bawah. Fit tarkil asfali ing dalem telandaan kang paling ngisor minan nari saking neraka. Jadi orang munafik itu kata Allah di dalam Al-Qur'an disebutkan innal munafiqina fit tarkil asfali minan nar, sesungguhnya orang-orang munafik itu kelak akan menjadi bagian yang paling bawah dari neraka. Jadi intipnya, keraknya neraka itu wong munafik. Kalau kita masak, ya, kita masak nasi, itu bagian yang paling panas yang atas atau yang paling bawah, yang dekat kompor. Kalau kita masak yang paling bawah, ya. Jadi munafik itu nggone sing paling cidek gene. Dadi intipin rokok itu. Ya, naudzubillah. Falam yusma maka ora dirungu minhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam
apa annahu sunai nabi ku yakdibu ya goroh dusta sapa nabi muddata hayatihi ing dalem selama hidupe nabi, saklawase hidupe nabi tidak pernah sedikit pun berdusta. Ya. La fi sigorihi ya ora ing dalem masa cilike nabi wala fi kibarihi lan ora ing dalem masa tuwane nabi, baik ketika masa kecil, masa remaja, masa dewasa, masa tua, nabi tidak pernah sekalipun berdusta. Rawang riwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun an Ummi Kulsumi saking Ummi Kulsum binti Uqbah bin Abi Ma'yad ya radhiyallahu anha annaha tunai Ummi Kulsum iku qalat dawuh sapa Ummi Kulsum laisa ora ana sapa al-kadzdzab wong kang goroh, laisa ora ana sapa al-kadzdzab wong kang goroh iku alladzi wong yasluhu kang ngrukunaken sapa alladzi bainan nasi ing dalem antarane menungso. Fayaqulu maka ngucap sapa alladzi khairan ing kebaikan wayanmi lan bisoaken itu membuat bisa, membuat iso gitu ya. Wayanmi lan membuat bisa ya, membuat kemampuan khairan ing kebaikan ya. Jadi orang yang dusta itu memecah belah, bukan malah ngerukunaken, ya, bukan malah membuat rukun dan membuat sesuatu itu mampu untuk berbuat baik. Ya. Qalat ngucap sapa Ummi Kulsum walam asma'hu lan ora krungu ingsun ing nabi iku yurahhisu hale murahaken sapa nabi ya yurahhisu murahaken sapa nabi fi syai'in ing dalam suwiji-wiji mimma saking barang yakulu kang ngucap sapa annasu menungso kadban ya ing goroh illa kejaba fi salasin ing dalem telu. Nabi melarang dusta kecuali dalam 3 hal, 3 perkara yang kita ini boleh bujuk itu oleh ya rupane al-harbi perang, misalnya dalam perang kita boleh berdusta untuk menyelamatkan seseorang. Misalnya kita ditawan nih, kita ditawan oleh musuh, kemudian ditanya, diinterogasi, di mana teman-temanmu? Ya, teman-teman, ya boleh kita itu berdusta. Ya, misalnya teman-teman kita itu ada di Kuaron misalnya. Ya. Oh teman-teman saya di Godo, boleh, bujuk ngono boleh. Justru kalau kita ini oh teman-teman saya di Kuaron, tepatnya di Jalan Gerilya nomor 01 nanti sampean parani. Lah itu nama dengan itu. Jadi boleh kita ini berdusta ketika perang ya. Wal islahi ya lan bagusaken bainan nasi ing dalem antarane menungso dan mendamaikan di antara ada 2 orang berseteru. Nah kita mau mendamaikan, boleh kita berdusta. A dan B berseteru. Kita ngomong sama si A. Si B luar biasa. Kemarin ketemu katanya ya dia muji-muji kamu loh. Katanya kamu itu apik, baik hati, gini loman dan sebagainya. Tementah, iya. Ngomong sama A begitu. Kemudian kita ngomong sama B. Si A itu ternyata gak kayak yang diucapkan orang. Ternyata dia itu bagus. Buktinya dia muji-muji kamu. Temen tak? Yuk, akhirnya ketemu. Nah ini boleh. Walaupun sebenarnya A gak ngomong begitu,
B juga nggak ngomong begitu. Tapi untuk mendamaikan keduanya boleh kita ngomong ngarang begitu boleh. Ya. Wa hadisir rajuli lan omongane suami imra'atahu ing istrine rajul wa hadisul mar'ati ya lan omongane wong wadon atau istri zaujaha ing ya zaujaha ing suamine mar'ah dan ucapan suami istri untuk membahagiakan masing-masing walaupun itu goro gak apa-apa ya, misalnya kita seorang suami memuji istrinya ya, padahal istrinya iki lemu, ireng, keriting ya, tapi suaminya memuji dek tak delok-delok iki sampeyan iku kok koyok Luna Maya saya dilem ngono ya. Temen ta Mas, iya. Ya, iya. Walaupun sebenarnya gak koyok Luna Maya tapi koyok Atun ya. Tapi demi menyenangkan istrinya gak apa-apa. Kan wong wedok seneng nek dibujuki. Ya. Wah, luar biasa. Nah, sing lanang ya sing wedok ya ngono. Ngomong nang ngene Mas. Ya. Mas, walaupun sampean iki gak patek dukur ya rada gundek ya, tapi wajah sampean iku tak delok-delok kaya rembayang ya dipadak-padak. Gak apa-apa. Kenapa? Menyenangkan istri. Coba kalau ngomongnya suami tadi jujur, wong bojone ireng, lemu, nyempluk, keriting. Dek tak delok sampean niku koyok kendil ya. Nah, itu udah tambah. Ya. Itu namanya ngenyek nek iku. Jadi boleh kita itu berdusta 3 hal tadi itu. Ketika perang untuk merdamaikan orang dan yang ketiga untuk suami istri ya. Dustanya suami kepada istri dan sebaliknya untuk saling menyenangkan hatinya boleh ya. Wakot kana lan temen wakot kana ya lan terkadang ono sapa nabi wakot kana lan terkadang ono sapa nabi iku yumazihu guyonan sapa nabi guyon bercanda sapa nabi annasa ing menungso walam yakul lan orang ngucap sapa nabi fi mazahihi ing dalem guyone nabi illa kejaba hakon ing bener. Nabi bercanda tapi candaannya ini candaan yang benar ya. Rawah ngriwayataken sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi anil Hasani saking Al Hasan radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Hasan atathu teko ing nabi atathu teko ing nabi sallallahu alaihi wasallam sapa ajuzun wadon nini wadon nini itu wadon yang tua banget umurnya ya, perempuan yang tua banget umurnya sapa ajuzun wadon nini Fakolat moko matur sapa ajuzun ya Rasulullah duh Rasulullah ud'u dongakno sira Allah ing Allah ayyudkhilani ing yento nglebokaken sapa Allah ing ingsun al jannata ing swarga. Ya Rasulullah doakan kepada Allah agar aku dimasukkan surga oleh Allah. Faqala moko jawab sapa nabi ya umma fulani he umma fulan innal jannata stune swarga iku la tadkhuluha ora melbu ing jannah sapa ajuzun wadon nini mbah ten swarga niku mboten nenten wadon tuwek mboten nenten wedok sing tuwek kados panjenengan iki ten swarga mboten enten
Qala ya ngucap sapa Hasan ya. Qala ngucap sapa Hasan fawallat maka mengo berpaling sapa ajuzun fawallat maka berpaling sapa ajuzun tabki hale nangis sapa ajuzun. Diberitahu, Nabi jawab, di surga ndak ada perempuan tua mbah, itu wanita ini nangis. Nah, padahal nggak ngerti maksudnya Nabi guyon maksudnya. Faqala moko dawuh sapa Nabi, ahbiruha ngabarono sira, ahbiruha ngabarono sira annaha stune ajuzun ya iku latadkhuluha ora melbu sapa ajuzun ing jannah wahia hale utawi ajuzun iku ajuzun wadon nini kasih tahu mbahnya, kata Nabi, kasih tahu mbahnya bahwa dia masuk surga itu bukan dalam keadaan tua seperti ini. Innallaha tune Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah, inna tune ingsun iku ansaknahunna ya ansaknahunna menumbuhkan ingsun ing nisa insaan kelawan numbuhaken temen faja'alnahunna maka ndadekaken ingsun ing nisa abekaron ing dadi prawan abekaron ing dadi pira-pira prawan. Jadi dikasih tahu mbah mboten enten ten swarga tiyang tuwek kaya panjenengan, sing enek mengke nek panjenengan mlebu swarga mbah iku dadi prawan maneh. Nek surga isine wong tuwek-tuwek ya lapo surga. Jadi dikembalikan menjadi perawan lagi yang tua-tua. Dadi di surga iku balik kabeh. Isine surga wong tuwek-tuwek dadah. Ya, wong buyuten kabeh nanti. Ya. Jadi dalam kembali perawan. Tapi orang tadi itu nenek-nenek ini ndak paham yang disampaikan Nabi. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yu'amilu mempergauli sapa Nabi annasa ing menungso, bergaul sapa Nabi annasa ing menungso ahsana muamalatin kelawan luweh baguse pergaulan. Wayan halan nyegah sapa Nabi anil khianati saking khianat wal bagyi lan lacut. Kana ana sapa Nabi iku idza ista'ara nalikane nyilih sapa Nabi sayan ing suwiji-wiji la yudayyi'uhu ora menyia-nyiakan sapa Nabi ing syai' wala yukhribuhu lan orang ngrusakaken sapa Nabi ing syai' bal balik yarudduhu balekaken sapa Nabi ing syai' ila sahibihi maring pemilik syai' saliman hale slamet kama kaya barang akhodahu ya kama akhodahu kaya oleh ngalap sapa Nabi ing syai' minhu saking sahib. Jadi Nabi itu kalau meminjam sesuatu dari orang lain dikembalikan dalam keadaan baik. Pinjam mobil misalnya ini yang mobil kita pinjam dalam keadaan misalnya kotor, bensinnya isinya seperempat misalnya, kita pinjam, maka ketika kita kembalikan kepada pemiliknya mobil dalam keadaan bersih, bensinnya yang awalnya seperempat menjadi separuh, syukur-syukur full ya, kinclong. Jadi begitu ya, jadi enggak dipinjam dalam keadaan kotor, dibalekno juga lebih kotor lagi. Wa idza iktaradha lan nalikane utang sapa Nabi qardon ing utang qada nyauri sapa Nabi khairan ing luwe bagus minhu saking qardon ya wa dafa'ahu ya lan
nguwehno ya aweh sapa nabi ing kordon fil mi'ati ing dalem janji sesuai dengan janjinya. Nabi utang, aku utang 100.000 tak balekno dina Selasa minggu ngarep jam 10 misalnya. Nabi bilang begitu. Maka dia utang Selasa jam 10 minggu depan itu uangnya, hutangnya itu disaur, dikembalikan tepat waktu. Ya, gak bulet kaya wong saiki. Tuh utang ditagih bulet Nabi ndak. Wa idza istalafa lan nalikane utang sapa nabi min rajulin saking wong lanang qadahu nyaur sapa nabi ing rajul iyahu ing utang ya, ing salaf utang wadaa lan donga sapa nabi lahu maring rajul faqala moko dawuh sapa nabi barokah muga-muga paring barokah sapa Allah fi ahlika ing dalem keluarga sira wa malika lan bondo sira. Nyaur plus bonus doa. Nah, jadi Nabi nyaur utangnya sambil dongakno barakallahu fi ahlika wa malika. Jadi ditongakno. Dongane Nabi pasti mandi. Innama jazaa'us salafi. Innama jazaa'us salafi angin petine utawi balasane wong kang utang ya iku ya innama jazaa'us salafi angin pestine utawi balesane utang gitu ya iku alhamdu ya muji wal ada'u lan nyauri ya, nekani ya. Jadi muji dan nyaur. Kalau kita diutangi oleh seseorang, puji orang tersebut dan saur utangnya. Ojo dipuji tok tapi utangnya gak disaur. Ya, jadi disaur dan dipuji. Ini balasannya orang yang utang. Wa kana lan ono sapa nabi iku yabiu ya, menjual wayastari lan membeli sapa nabi. Nabi berdagang, melakukan jual beli. Wayuk ciru lan nyewaaken sapa nabi, wayas tak ciru lan amrih nyewa sapa nabi, wayu iru lan nyilihaken sapa nabi, wayas tak iru lan amrih nyilih sapa nabi. Ya. Wayuk ridu lan ngutangaken sapa nabi, wayak taridu lan amrih utang sapa nabi. Wayarhanu ya lan gadekaken sapa nabi, wayartahinu lan tampa gaden sapa nabi, wayahibu lan aweh memberi sapa nabi, wayatahibu lan tampa pemberian sapa nabi, wayung fiku lan infak sapa nabi, wayatasaddaqu lan sedekah sapa nabi. Kullu dzalika utawi sekabehane mengkono-mengkono wakana ya biu sak teruse iku ala ahsani wajhin ing atase luweh baguse jalan. Jadi Nabi juga melakukan aktivitas sebagaimana orang kebanyakan. Nabi ya utang tapi ya diutangi, Nabi nggadekno tapi juga menerima gaden ya, Nabi menyewakan tapi juga menyewa itu loh. Jadi biasa, manusia biasa. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ghayatan katok ya, puncak fil wafai ing dalem menepati bil wa'di kelawan janji. Idza wa'ada nalikane janji sapa Nabi ahadan ing wong suwiji wafa moko menepati sapa nabi wa biwaktihi kelawan janjine nabi. Wa idza ahadahu lan nakrikene janji sapa nabi ing ahad layang kudu moko orang rusak sapa nabi ahdahu ing janjine ahad.
idza wa'ada nalikane janji sapa nabi ahadan ing wong suwiji masalan umpamane bil mujii kelawan teka ilaihi maring ahad fi saatin ing dalem waktu muayyanatin kang ditentokaken ata maka rawuh sapa nabi ilaihi maring ahad fi dzalikal waqti ing dalem mengkono-mengkono waktu. Jadi nabi itu kalau janji aku datang nanti ya aku datang hari Jumat nanti jam 8 pagi, maka janji jam 8 pagi beliau itu datang jam 8 pagi. Jadi ditepati. Layam na'uhu orang nyegah ing nabi anil huduri saking hadir apa harun panas wala bardun lan adem wala matarun lan ora udan. Tidak ada alasan panas, dingin atau hujan, janji tetaplah janji, nabi pasti datang. Wa idza ta'adzara lan nalikane dadi udzur. Wa idza ta'adzara lan nalikane dadi udzur alaihi ing atase nabi apa alwafa'u menepati bil wa'di kelawan janji arsala maka ngutus sapa nabi ila sahibihi maring wong kang duweni wa'di rasulan ing utusan ya, yukhbiruhu kang ngabari sapa rasul ing sahib bi udrihi kelawan udhure nabi li alla yabqa supaya ora tetep ya li alla yabqa supaya ora tetep sapa sahib muntadiron hale wong kang nunggu. Kalau nabi udzur tetap dia itu kirim utusan. Jadi bukan enggak datang enggak, tapi kirim utusan untuk memberitahu bahwa nabi udzur karena sakit, karena apa, sampaikan supaya yang dijanjikan ini tidak menunggu-nunggu terus. Sekarang mungkin ada WA, tinggal kirim WA, tapi nabi kirim utusan. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono idza ta'adzara ya idza wa'ada nalikane janji sapa nabi ahadan ing wong suci bi ayyuk tiyahu kelawan yen to aweh sapa nabi ing ahad sayan ing suci-wici wafa moko menepati sapa nabi bi waqtihi kelawan janjine nabi rawang riwayataken sapa Abu Dawud an Abdullah ibn Abil Khamsa'i Abdullah bin Abi Hamzah qala ya qala ngucap sapa Abdullah bayatu ya baiat ingsun baiat ingsun an nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla ayyub asa ing dalem sadurunge yen to diutus sapa nabi. Sebelum nabi diutus itu ada beberapa orang yang baiat wabakiyat lan tetep lahu ya lahu kadwe nabi apa bakiyatun kekeren itu sisa-sisa ya fawa'atuhu maka janji ingsun ing nabi an atiyahu yen to teka ingsun ing nabi biha kelawan bakiyat fi makanihi ing dalem panggonane nabi fanasitu maka lali ingsun summa zakartu nuli eling ingsun ba'da salasin ing dalem sakwise 3 dina. Ya, ini Abdullah ini janji kepada Nabi untuk apa? Kekurangan ya, sisa-sisa tadi itu. Nanti aku datang ya Rasulullah. Ternyata lupa. Ingat setelah tiga hari baru ingat. Ya. Fajitu maka teko ingsun. Faidan maka nalikane jitu
huwa utawi ya nabi iku fi makanihi ing dalem panggonane nabi. Ternyata nabi 3 hari masih ada di tempatnya di situ. Faqala moko dawuh sapa nabi, ya fata, hei pemuda, lakot sakokta, ya yakti teman-teman ngabotaken sira, ya alayya ing atase ingsun, ana utawi ingsun iku hahuna ana ing kene-kene panggonan mundu salasin ing dalem sejak 3 hari antadiruka, ya hale ngenteni ingsun ing sira. Saya di sini ini 3 hari yang lalu, sejak 3 hari nunggu sampean enggak datang-datang, ya. Nah, saking menepati janjinya Nabi itu. Walam yakun lan ora ono apa wafauhu, ya, oleh nepati Nabi, ya, oleh nepati Nabi wa birruhu lan gawe bagusé Nabi sallallahu alaihi wasallam iku liman maring wong kana kang ono, ya, indahu ono sandinge man waktun utawi janji pakot hale bloko. Bukan karena janji saja Nabi itu menepati, bal balik huwa utawi ya wafa, bal balik huwa utawi ya wafa iku syamilun mengandung, ya, mengku atau mengandung likulli man, ya, likulli man maring sekabene wong indahu kang iku ana sandinge man silatun utawi hubungan bihi kelawan Nabi au bi azwajihi utawa kelawan garwa-garwane Nabi au bi qarabatihi utawa kelawan pira-pira kerabate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi janjinya kepada seseorang itu bukan hanya yang ada hubungannya dengan Nabi saja, tapi yang ada hubungannya dengan istri-istri Nabi, dengan kerabat-kerabatnya Nabi, bahkan dengan sahabat-sahabatnya Nabi, semua ditepati oleh Nabi. Hukiya diceritakaken apa annahu stune kelakuan iku jaat teko sapa ajuzun wong wadon ilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala moko dawuh sapa Nabi laha maring ajuzun, man iku sapa anti utawi sira, kamu siapa? Qalat jawab sapa ajuzun, ana utawi ingsun iku jusamatul mazinati, iku jusamatul mazinati, wadon kang bodoh, ya. Kala jawab sapa Nabi bal balik anti utawi sira iku hasanatul mazinati, wadon kang bagus, wadon kang bagus, ya. Jadi dirubah gelarnya wadon kang bodoh jadi wadon kang bagus. Kaifa hale kaya apa kuntum ana sira kabeh iku ba'dana ing dalem sakwise ingsun. Qalat jawab sapa ajuzun bi khairin kelawan baik ya Rasul, bi abi ditebusi, ya, kelawan bapak ingsun, bi abi ditebus kelawan bapak ingsun anta, ya, utawi tuan wa ummi lan ibu ingsun ya Rasulullah. Falamma kharajat maka nalikane metu sapa ajuzun kila diucapaken ya Rasulullah, duh Rasulullah, takbilu ngadepi tuan ala hadhil ajuzi ing atase iki wadon, ing atase iki wadon bihadzal iqbali kelawan iki penerimaan, ya. Kamu Anda terima dengan penghormatan, penerimaan yang luar biasa wong wedok iku. Qala jawab sapa Nabi, inna hastune ajuzun iku kanat ana sapa ajuzun iku ya taktina, iku tak
artina nekani sapa ajuzun ing ingsun ayyama Khadijah ta ing pira-pira dinane Khadijah. Ternyata wanita itu pernah berkunjung ke rumahnya Khadijah. Jadi Nabi mengenang perempuan itu, mengenang istrinya karena dulu pernah sama-sama di rumahnya Khadijah. Wa inna husnal ahdi lan setune baguse janji iku minal imani saking iman. Wa fuqiya lan diceritakaken apa annahu sunai kelakuan iku qadimat rawuh ya sapa murdiatuhu wadon kang nyusoni Nabi, sapa murdiatuhu wadon kang nyusoni Nabi Halimatus Sa'diyah rupane Halimatus Sa'diyah alaihi ing atase Nabi ba'da zawaji ing dalem sakwise garwane Nabi minas sayyidati Khadijah, minas sayyidati Khadijah saking sayyidah Khadijah. Orang yang nyusoni Nabi yaitu Halimatus Sa'diyah itu datang kepada Nabi setelah Nabi menikah. Dulu masih bayi disusoni Halimah. Fasta'anat moko njaluk tulung sapa murdiah. Fasta'anat moko njaluk tulung sapa murdiah bihi kelawan Nabi ala aqbaid dahri ing atase kesulitane kehidupan ya, atas susahnya hidup. Jadi orang yang nyusoni Nabi ini mengalami kesulitan hidup, mungkin ekonomi dan sebagainya. Fakal lama moko ngucap sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadijah ing Khadijah. Nabi pun bilang kepada Khadijah ya famanahatha moko paring sapa Khadijah ing murdiah. Famanahatha moko paring sapa Khadijah ing murdiah bairon ing unta ya, bairon ing unta wa arba'ina lan 40 ya apane satan weduse. Jadi Halimah datang itu karena wanita yang nyusoni Nabi, oleh Khadijah diberi unta plus 100 ekor kambing. Kekno kabeh saking ngurmatine Kanjeng Nabi kepada Halimah. Summa qadimat ya nuli rawuh ya sapa murdiah alaihi ing atase Nabi ba'da ghazwati Hunainin ing dalem sakwise perang Hunain. Falamma ra'aha moko nalikane ningali, falamma ra'aha moko nalikane ningali sapa Nabi ing murdiah ya qala dawuh sapa Nabi marhaban, marhaban ketemu bahagia, marhaban ketemu bahagia bi ummi kelawan ibu ingsun. Jadi diucapkan marhaban bi ummi, jadi dianggap ibunya sendiri itu Halimah. Wabasato lan gelar sapa Nabi, wabasato lan gelar sapa Nabi ya laha krana murdiah ridaahu ing selendange Nabi wa ajlasa ya lan nglungguhaken sapa Nabi ing murdiah alaihi ing atase rida. Al ittihadu tawi iki nerangaken persatuan wasuhbatu lan persahabatan. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi ing dalem masa cilike Nabi iku yuhibbu demen sapa Nabi ashabahu ing pira-pira sahabate Nabi wa asdiqahu lan kanca-kancane Nabi. Wa yuhibbu lan demen sapa Nabi lahum maring ashab asdiqa ma yuhibbu ma ing barang yuhibbu kang demen sapa Nabi li nafsihi maring awak dheweke Nabi. Nabi mencintai temennya sama seperti Nabi mencintai dirinya. Fala yatakhasamu moko ora memusuhi sapa Nabi walayata doro bulan ora tukaran sapa Nabi ma'ahum sartane ashab bal balik idza asaa
nalikane gawe Allah ilaihi maring nabi sapa ahadun wong suwiji minhum saking ashab afa moko ngapura ketika salah seorang sahabatnya itu berbuat tidak baik kepada nabi afa moko ngapura memaafkan sapa nabi anhu saking ahad wa tahammala lan nanggung sapa nabi adahu ing pilorone ahad, rasa sakitnya disakiti itu ditanggung oleh nabi. Wa kana lan ana sapa nabi ku yuhafidhu jaga sapa nabi ala hukukihim ing atase pira-pira hae ashab wa yu'amiluhum lan mergauli sapa nabi ing ashab ahsana muamalatin kelawan luweh baguse pergaulan wa yursiduhum lan nuduhaken sapa nabi ing ashab ilama maring barang fihi kang iku tetep ing dalem salahuhum utawi baguse ashab wayanhahum lan nyegah sapa nabi ing ashab amma saking barang la yaknihim kang ora maedai apa ma ing ashab wa kana lan ana sapa nabi kula yuhibbu iku la yuhibbu ora demen sapa nabi sima al ghibati ing ngrungokno rasan-rasan wan nami matilan adu nabi tidak suka mendengar rasan-rasan dan adu domba. Wayanha lan nyegah sapa nabi andalika saking mengkono-mengkono hibah wan namimah nahyan kelawan nyegah temen sadi dan kang banget li annahu krana stune zalik iku min asbabit taqatui setengah saking pira-pira sebabe saling mutus bainal ikhwani ing dalem antarane kanca sebab rasan-rasan dan adu-adu itu adalah penyebab putusnya silaturahim. Wa idza naqala lan nalikane nukil itu mengutip ya ilaihi maring nabi sapa ahadun wong suwiji kalaman ing ucapan an ashabihi saking pira-pira sahabate nabi wa huwa hale utawi nabi iku yakrahuhu sengit sapa nabi ya ing kalam ya a'radha ya a'radha maka berpaling sapa nabi anhu saking kalam ya. Jadi kalau ada omongan enggak enak maka nabi pun berpaling. Wa hadhihi simatu ya wa hadhihi simatu utawi iki perilaku alhamidatu kang dipuji iku tastamiru tetep apa ya hadhihi simah watanmu lan mundak ya semakin meningkat gitu watanmu lan mundak apa hadhihi simah ba'daan ba'asahu ya ba'daan ba'asahu ing dalem sakwise yen to ngutus ing nabi sapa Allah rasulan hale dadi rasul ilan nasi maring menungso kapatan hale sekabehane. Jadi perilaku nabi itu istiqomah tetap ya, jadi tidak berubah, stabil. Makana wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.